Assalamualaikum. Sugeng enjing. Pripun kabare? Alhamdulillah Bu Vivi sehat. Mugi-mugi lari-lari nggih sehat nggih. Saderenge sinau, ayo bareng-bareng maos donga. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baiti al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadikas sholihin. Amin. Dinten niki kita badhe sinau materi dolanan ing lingkunganku. Bocah-bocah teng griya padha seneng dolanan ya. Nah. Apa wae macam-maceme dolanan iku? Coba digatekno. Dolanan apa iki? Nggih, namine dolanan egrang. Bocah-bocah saged napa mboten dolanan iki? Nek mboten saged, hati-hati lho nggih, soale Bu Vivi wae mboten saged dolanan iki. Soale mboten saged imbang, wedi tiba, nggih. Hati-hati lak badhe dolanan iki lho nggih. Nah, dolanan apa iki, Rek? Nggih, apa iki? Nekeran. Pinter. Bocah-bocah tahu ya dolanan nekeran. Selanjutnya, iki dolanan apa? Nggih, dolanan engklek. Namine niki dolanan engklek nggih. Nah, niki dolanan apa? Pinter. Jenenge dolanan jumpritan, nggih. Selanjutnya dolanan apa? Nah, dolanan apa iki anak-anak? Biasane lek ndek daerah ya anak-anak jenenge krupukan, ya. Wonten sing nyebutne jenenge kerupukan, tapi niki jenenge dolanan apa? Jamuran, nggih. Dieling-eling, niki jenenge dolanan jamuran. Selanjutnya niki napa? Wonten sing kelompok teng mriki, terus kelompok setunggale njogo niki. Dolanan apa niki jenenge, Rek? Nggih, dolanan betengan. Nah, iki macam-macamnya dolanan ya. Selanjutnya macamnya dolanan sing mbutuhake alat. Mbutuhake alat iku maksudnya dolanan iku kudu ana alate. Apa coba contone? Nah, dolanan apa iki? Dolanan masak-masakan iki ya, mbutuhake alat, alat sing kanggo masak-masakan. Contoh liyane iki, dolanan apa iki mau? Pinter, nekeran. Dadi mbutuhake alat. Alate apa? Neker ya, gawe dolanan. Selanjutnya maceme dolanan ora mbutuhake alat. Nah, sing mau dolanan sing mbutuhake alat, saiki dolanan sing ora mbutuhake alat. Apa ae? Nah, contohnya jumpritan ya, iki enggak mbutuhake alat. Sing kedua, apa iki mau jenenge? Jenenge jamuran ya. Nah, saiki dolanan sing biasane dimaine bocah lanang lan bocah wadon ya. Bocah lanang, anak laki-laki, dolanan sing biasane dimaine anak laki-laki. Apa wae contone? Nah, nggih. Apa iki, Rek? Bal-balan, nggih. Contone sing kalih
Napa niki mau? Nekeran, pinter. Terus dolinan apa iki? Dolinan motor, motoran, nggih. Niki maceme dolanan sing biasane dilakoni di dolan sing didolanani bocah lanang. Lah bocah wadon dolanane apa rek? Nggih, dolanane kados niki. Napa niki namine? Namine dakonan, nggih. Bocah-bocah tahu nggih dolanan iki bocah wadon. Nah, iki mau apa? Masak-masakan. Terus apa maneh? Dolanan boneka ya. Dadi dolanane bocah wadon kambek bocah lanang niku benten, nggih. Lak bocah lanang ya dolanan sing biasane dolanane bocah lanang, lak bocah wadon nggih dolanan sing biasane dolanane bocah wadon. Nah, niku mawon nggih materi dolanan ing lingkungan. Mugi-mugi bermanfaat. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.